Bismillahirrahmanirrahim. Ayat ingkang nembe kita waos. Nula anggapan wong Yahudi. Tiang-tiang Yahudi niku ketinge kalayan Kanjeng Nabi ku sok ngarang-ngarani. Wong bapak kok mentolo ngrabeni bekas bojone anake modelinya. Diwaca ana umum. Ya wong Yahudi ku pencilane nane lho. Mulanya dong ayat yang baca kula waos niki nolak anggapan. Lengaran-ngaran ini mentolo. Bekas bojone anake dirabeni ngono le mene. Terus ayat niki medun. Makana ora ono alan Nabi iku ing atase Kanjeng Nabi min harajin apa dosa bima ing dalam barang faradallahu kang ngalalake sapa Allah lahu marang Nabi. Kanjeng Nabi ngrabeni bekas istrine anak angkat iku perintah saking Gusti Allah. Perintah. Jadi orang kok karate Kanjeng Nabi dhewe. Malah Kanjeng Nabi diwelehna karo Gusti Allah. Wong dikon pegat bojone pegat Zaid. Bonek wis mbok pegat tak rabeni malah dikon ngono. Kanjeng Nabi wong sopan. Orang mentolo nganggo bahasa kinaya. Ya nek kira-kira bojomu ora akur karo kowe dibetah-betah narase. Ono amsik alai kanca ojek dibetah-betah no. Ini bahasa halus. Anak wis dibetah-betah ora betah piye. Tapi kan jeneng Nabi orang ngunani Zaid kan mekat mboten. Sarang pun dipegat Zainab dipegat karo Zahid bacane ngedah lajeng Gusti Allah jodohake Kanjeng Nabi karo Zainab sing nikahake Gusti Allah. Nah, itu dipadu karo wong Yahudi. Mulane medun ayat ora dosa. Nabi nindakake perintahe Allah ora dosa. Halal. Sunnatullahi sebagai tindakane Allah fil ladzina ay dalam wong-wong kang kalau kawus liwat ning kabeh saking sadurunge Kanjeng Nabi. Kena-kena wae. Wa kana amrullahi lan ana apa perkarane Allah qadaran lu pasten makdur kang diputus apa sing dijawuhake Gusti Allah iku pas-pasan metu sangko qadar qada ana maneh Yahudi gasak cara utus nang gasak. Wong Nabi kok bojone akeh ngono kuwi payoki ngono. Kanjeng Nabi niku garwane sedaya 11. Sing ditinggal sedo sapa? Ya. Sedaya garwane Kanjeng Nabi ana 11. Ya. Sing sedo sadurunge Kanjeng Nabi kalih Bu Khadijah lan Zainab. Zainab itu sing garwane kan Nabi Zainab ana loro, jangan dikeliru. Zainab bojone Zaid
karo Zainab siji maneh sing sedo sadurunge Kanjeng Nabi. Aja nganti bingung. Dadi sing jenengane Zainab garwane Kanjeng Nabi wonten kalih sing setunggal sedo sadurunge. Bu Khadijah sedo sadurunge. Lah sing ditinggal sedo songo, songo ditambah loro berarti 11. Malah ana cerita maneh ana garwa sing dipegat. Sebabe napa? Ora kersa Kanjeng Nabi. Ana ngene kuwi wong wedok. Kebangetan wong iki kok. Karo Kanjeng Nabi ora kersa. Akhire dipegat. Nek termasuk niku wong iku dereng dianggap dereng mereka orang kerja. Jadi tetap 11, saya kata itu rolas. Lah Kanjeng Nabi dipoyoki wong Yahudi. Wong Yahudi Bani Israel. Orang duwe akal. Nabi-nabi sing sadurunge Kanjeng Nabi niku sing bojone pirang-pirang akeh. Nabi Dawud garwane 100. Nabi Dawud garwane 100. Nabi Sulaiman garwane 1000. Sing merdeka 700, sing budak 300. Nabi Sulaiman. Ceritane, ngene iki ceritane aja ya, ana. Nek ngilir ku sedalu 100. Ya. Iki kula anu bayangke luar biasa. Kekuatane Nabi Sulaiman luar biasa. Sedalu. Sampai 5 HP ya. Benar ya? Kaya apanya ya Allah. Itu halus-halus lagi. Itu Nabi Sulaiman. Cuma Yosuane umure Nabi Sulaiman sekak banget. Namun seket kali. Jadi raja, raja dunia, raja ini manusia, jin, setan-setan, kutu-kutu, walang atoko. Setan gak wani, karena Nabi Sulaiman. Oh, ini ya. Jadi setan dikuasai karena Nabi Sulaiman. Setan-setan kene dikongkon karena Nabi Sulaiman, kan jikono mas-mas, mutioro, nerak gelem diajar. Kekuatannya Nabi Sulaiman. Ya. Luar biasa. Sing Nabi Dawud. Garwane Nabi Dawud itu ramane Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman putra. Sing jadi ratu sadurunge niku Nabi Dawud. Mulane nangane Quran wa warisa Sulaimanu Dawud. Nabi Sulaiman ku maris kerajaane Nabi Dawud. Tapi kerajaannya luar biasa. Diceritakan teng Quran surat Sad juz 13. Nabi Dawud niku asale garwane 99. Garwane asale 99. Matur dhateng Gusti Allah. Gusti, pangkat kula kok mboten saged kados mbah-mbah kula. Sapa mbah-mbahmu? Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi Ibrahim, pangkate inggil-inggil. Ya, mbah-mbahmu kan wis tak uji, wis durung tak ujian. Nabi Ibrahim diuji. Diobong karo Namrud. Nabi Ibrahim diobong karo Namrud. Nabi Yakub dikekilo anake. Anake sing mbok tuwa
miloro karo anake sing mbok enom, Nabi Yusuf. Nabi Yusuf sebocah. Ceritane ana sing riwayatake umur 7, ana sing umur 13. Cemplung ke sumur dijukir non Nabi Yusuf. Nabi Yakub susah enane ana dulur tukaran terus iku. Jawab dalam, gue kan durung tak coba, durung tak uji, kok enggak jaluk-jaluk munggah pangkat. Kayak nek munggahe pangkat leren ujian, nggih kula nyuwun sampean uji mawon Gusti. Nabi Dawud ora ngono. Ya, tak uji, dinane jame diduduhno. Gusti Allah nek nguji. Bakale malam iki jam semene anu kene ujian. Lah Nabi Dawud maos kitab Zabur terus sregepe ibadah nane. Istana Nabi Dawud itu dijaga tentara 30.000 tentaranya. Wajan raja. Bengi-bengi tengah maca kitab Zabur, ana suara nangis. Jame pas ujian. Iki nek ana bocah nangis ki aturane piye? Iki ujian sing ora metu. Durung tau metu nang ujian pun nasional ta ana iki. Nek ana bocah nangis ku carane piye? Tengah-tengahe ana bocah nangis, ana burung merpati sing rupane kuning-kuning emas. Niki temot-temot pancen ujian. Ujian. Nabi Dawud mikir, iki ana burung merpati rupane apik iki engko nek tak cekel tak wena bocahe sing nangis kira-kira aku lulus ngono. Pikirane ngono. Wong pancen ora ana ujian negara, burung merpati ora ana. Nah, iku delalah. Burung merpati iku gegila Nabi Dawud. Angger ape dicekel mabur. Nek wis rada aja meneng nyengkei. Terus diparani neh, mabur neh, parani meh, mabur neh. Tutup latare tonggo. Pas nak pula ana wong wedok adus. Ya ya, iki lek kayak kuwe sampeyan lek nek tekan dadi ujian iki berat. Angger ngeti manodoro pas wong wedok mau. Lagi ujo. Lene yati nek cara sampean diingeti napa mboten. Ayo. Kan? Diingeti. Niatku ngeti doro. Walah. Ora iso ngono kok ora iso. Iku mung ngomong ngecok. Iku anggar ngeti doro pas. Pas anu ngono lho. Masya Allah. Nanti ati penggalian Nabi Dawud tertarik. Nabi Dawud ngerti itu saja. Nabi Dawud jingklo. Kata ayang-ayangannya luwes cantik tinimbang bonge. Geleng-geleng ujian. Ya. Iki diterangake namane jus 23.
Nek sing gawa anu coba ben sing de tak wacane iki. Sing gawa tafsir anu menike tak terasa ben mantep ana lho Senggawa tafsir al-Ibris juz 23 ayat halaman 1605 1605 ayat 32 ayat 32 ya sangka rak betahe Nabi Dawud wangsul mergo dingkluk menghindar dari penglihatan saya katok bayangannya lebih cantik daripada orangnya. Ini ujian. Ngantos nempel nengene penggalian Nabi Dawud. Mulai uji kata terus. Songkorak betai. Takon karo pengawal pribadi. Buri rumah kono. Iku main sapa kok ana wong wedok anu. Oh niku anu. Bojone Jenderal Oria. Bojone Jenderal Oria, dadi pengawal jenderal. Namine Oria. Lah iku bojone. Nabi Dawud cintane ring gambar mau nemen. Akhire Oria diberangkatno dadi panglima. Tak balane Oria, Jenderal Oria diberangkatno perang sebagai panglima. Panglima niku nok ngarep. Orang kaya saiki, nah saiki panglimane anak omah kok. Nah, ini kan panglimane itu tidak ngarep. Tengah, riwayat singkat mawon, tengah perang, Oria mati. Jadi nantone perang mati. Sarang Oria wis mati, bakdo ngedah, wong wedok mau digarwa Nabi Dawud. Iki ceritane. Jadi asale 99 ditambah 1 malah 100. Garwane Nabi Dawud 100. Lah Nabi Dawud iku sebagai raja. Jadi hakim, jadi kodi. Dipimpin peradilan. Nalika niku teng kantor pengadilane ana malaikat loro macak mendo-mendo manusa. Malaikat Jibril karo Mikael mendo-mendo manusa. Nah.
Iki masa itu tak jujur lah ayat saya, kau ben mantap mana lah, kau ben mantap kan. Nabi Dawud, Dawud, aja geger nang arep kono. Nang arep pekaran maju kene. Nabi Dawud ora reti nek malaikat. Macak mana lo, kene, benar, mungkin gue cara Jawa lo ya, tapi wong bahasane Arab ya. Nah, terus Dawud nara, kenapa, kenapa? Iki ngeten Nabi Dawud, kanca kula niki, pun kagungan mendo 99. Lah mendo kula setunggal. Niku yo ora mendo kula direbut dijaluk. Ora bapak jane, kula kalah ngomong, dhek pinter ngomong deh. Akhire ditimpah diroyok niku. Ayate tak waca ya. Inna hadza ben ketekel dereng sing gawa kita gede. Inna hadza ketekel mau dereng alah ngono to. Inna hadza akhi ben ketekel masa tu nek ana sing dadi siji dadi mangke sampean nerangake ning tiyang sing wantos. Inna hadza akhi lahu tis'un wa tis'una na'jatan waliya na'jatun wahidah faqala akfilniha wa 'azzani fil khitab. Ngaten Nabi Dawud yang menika sederek kanca kula piyambak pun kagungan mendo na'jatan ku wedhus 99 wedhuse. Lah wedhus kula niku namung setunggal. Nggih mboten direbut. Terus sing kita kan bener. Wis di pedes sing ama nggih. Lah kacane pedise itu enggak. Lah kok mentolo kok rebut cantik niku. Bisa napa? Kasaan liwat Quran. Ya Allah. Aja dipati Nabi Dawud. Soalnya ujian. Jadi di takoni benar wedhus siji. Nggih. Direbut. Nggih. Ora mbok padoni. Mumpung kula padoni kula kalah, piye pinter ngomong rek. Wes putusan. Ola. Laqad zalamaka fi su'ali na'jatika ila ni'ati. Kue zalim. Kue zalim. Ya. Mereka jaluk wedhuse kancamu. Kue di 99 si mentolo. Kancane mek wujude siji direbut. Zalim, zalim. Laqad zalamaka. Iki putusan Nabi Dawud. Putusan. Akhirnya, barang wis dadi putusan, malaikat loro mau mabur. Ambi ninggali omongan nek bahasa Arab. Kodo hajar rajulu nafsahu. Wong iki mutusi awake dhewe. Ninggali omongan ngono e mutusi awake dhewe mabur. Nabi Dawud mulai kura wani ngerti langit. Isin wajar nek moro maneh. Dapat lain, masya Allah. Nangis Nabi Dawud. Oh, aku dicoba. Berarti Nabi Dawud ujiannya ora lulus. Tapi apa tuh buku saman dewe lho? Aja moyo itu. Ya. Soale bengi-bengi katok wing to. Coba bayangno. Iku nek wong e tuwi ngono ya ora apa-apa. Wong e tuwi atawa elek ngono ora apa-apa. Wong e cantik.
Liga ana wong masal. Iki sing tak penting no. Majlis ta'lim akad apa malam dame supaya ngerti ceritane laut ayate surate ya. Sing sing boten nata tafsir nurun kancane. Jadi surat sode juz 13 ayat nama bira mau dalam bulan tiga dosa kali apa tiga dosa tiga nih tuh orang ayat lah saya sih aku nyusun ayat saya tadi besok asal takut nih nih tuh surat nopo ayat nama bira lah kesel misalnya anak-anak kan jawab dewe karena ini tak perlu nih. Jadi besok nana takon, takon kancane wae. Jadi wong Yahudi ini ku Bani Israel nih. Moyo ijo Nabi. Bani Israel, Nabi-Nabi Bani Israel ku bojone akeh-akeh. Ono sing 99, Nabi Dawud timbo siji 100, Nabi Sulaiman bojone 1000. Oh kancane Nabi mek 11 ombok poyoi ngono kadene. Ora apa-apa. Lah kanjeng Nabi niku garwa punjul kapapat menika keistimewaane kanggo kanjeng Nabi. Maka na alan Nabi min harajin ima faradallahu lah. Ijal kanjeng Nabi wong dihalalake Gusti Allah ora dosa. Jenengane khususiat. Khususiat. Nek kula jenengan rabi bujul papat boten gengeng. Kanjeng Nabi khususiat makana alam nabi min harajin ima faradallahu lah. Ini ayatnya ya. Ini aku lima kata tambahan-tambahan supaya majlis malam kemis paham. Khususiat kanjeng Nabi ku ana ayat iki maka na alan nabi min haraje ima faradallah nek Gusti Allah ngalalake kanjeng Nabi ora dosa ana neh sing lucu garwane kanjeng Nabi wonten sing namine Sofia garwane kanjeng Nabi ana sing namine Sofia ceritane cantik. Lah Sofia iku keturunan wong Yahudi. Keturunan wong Yahudi. Islam nek perang nek menang iku barang-barang rampasan iku kadang-kadang wedok-wedok manusia. Lah iku nalika jariah-jariah dirampasi karo sahabat. Iku onten sing ngesir, ngesir ngeti, ngeti nale. Nek Sofia, kabeh ngene wah aku kok ana nek bagian-bagian aku Sofia ae karo ana Sofia. Nah, ana sahabat sing nom kira-kira kalah, kalah ya. Soale Kanjeng Nabi. Jeneng Nabi niki mangke pembagian geger. Lah kono kok kabeh. Ha niku kabeh dong royok Sofia niku. Lah pela para rene lapa. Ngaten mawon. Mangke sampean ngendikan Sofia kanggo aku ngoten mawon. Ya. Akhire kanjeng Nabi ngendikan kon nek bagian-bagian Sofia kanggo aku. Wes kalah aku. Berji, berber, siji, rak kabeh. Ono. Garwa sing model ngono-ngono. Terus Gusti Allah sing ngangkat. Jadi Kanjeng Nabi ngrabeni niku wonten niku. Nah. Ana sing Zainab sing wis mati ku. Niku asale bojone Paman Hamzah. Ono, bojone Paman Hamzah. Paman Hamzah sedo nalika perang Uhud supaya garwane ora susah digarwa Kanjeng Nabi.
jauhe Gusti Allah. Jadi kanjengku ora tersange kanjengku dhewe enggak anta wahyu. Ya. Bahasane Quran tak wacane maka na'alan nabi min harajim fi ma faradallahu lah. Idalil khususiyat. Maksudku nek wis krungu kabeh nek ana wong takon, wong wong rapi jare kenane kudu papat, ada nabi kok sholat piye. Wah, sandane iku khususiyat. Jadi ini khususnya apa? Antara lain. Akhirnya, cerita Nabi Dawud. Nabi Dawud mboten lulus. Mboten lulus. Mulai pangkatnya, mboten sakit ngimbangi Nabi Yusuf, Yakub, Ishak, Nabi Ibrahim, mboten belum. Mana? Nandingi Nabi Ibrahim jelas betul sakit. Nerangake utusan-utusan zaman riyin. Alladzina taibong akayu balighuna kang podo nyampe ake sopo ladzina risalatillahi ing pira-pira risalahe Allah. Nabi-nabi sing diangkat dadi utusan. Niku tentu jauh dari Allah sampai kepada umatnya, pasti. Wayak saunahu lan beti sepo ladina eng Allah wala yak sauna lan ora beti sepo ladina akhatan ewang sici illallah kecepo ning Allah. Nyampe ake risalah ini tuh boten cilian. Umat asale kafir terus kon ngeslam no. Kewean abad. Wong sampean malam kemis wis wakai semenek lho. Berantas yang orang nganggo jilbab mengenai anak. Pasal wongnya pirang-pirang lagi. Ini alhamdulillah lagi nonton TV ini kuwi 100 family wis nganggo jilbab. Akas yang udah nganggo jilbab. Lagi masang supaya ibu-ibu dong aku jibab ngono bae ku angel apa mana ngerubah akidah asale nyembah berallah kan nyembah Gusti Allah iku nek madoni Kanjeng Nabi ku nyelekit no ya Muhammad pangeranku 300 widjak iku berallah nangkon Ka'bah ini 300 widjak. Pangeran 300 widjak ini kadang-kadang karena aku bisa keturutan kok. Aku bukan pangeran-pangeran siji, tidak tahu katok mana aku mempilih, mana aku boleh ngomong. Masya Allah. Ini lagi ini. Jangan kabar yang ngomong. Balanya Kanjeng Nabi itu seorang metu gondu ngono lho tapi dipertahanke. Sampeyan nah, utusan-utusan iki ora wedi karo liyane Allah. Jadi diancam Nabi Nuh arep di buandemi karo umate sambat karo Gusti Allah. Nabi Lut diusir karo umate sambat ning Gusti Allah. Carane ngoten niku. Sambat. Cuma nek wis sambat nganti nyerahke mandat Gusti kula pun boten betah ngadepi umat. Angger wis ngono, penumpesan pasti. Penumpesan pasti. Mulane jaman kuno penumpesan macem-macem kaum Nabi Nuh, banjir bandang. Kaum Nabi Hud, angin lisus. Kaum Nabi Saleh, ceritane Malaikat Jibril. Kaum Nabi Lut, tanah diwalik, macam-macam. Tapi umat Muhammad boten badhe wonten penumpesan total. Niki ngaji malam temes. Jadi umat Muhammad niki
boten badhe wonten tenung pesan total boten ada. Sebab apa? Nek ditakoni aja nganti mandek. Sebab cap-capan nak Quran wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Risalahe Kanjeng Nabi iki ngrahmati wong alam kabeh. Lah wong alam kuwi ana sing Islam, ana sing kafir. Dadi sing kafir ya ora ditumpes ora. Iki Kanjeng Nabi. Mulane umat Muhammad boten badhe wonten penumpesan. Pengertian penumpesan iki njaluk dicerang nangko ya. Penumpesan karo musibah niku dhewe. Penumpesan itu wong kafir sandunya disiksa bareng penumpesan. Tak kalah ini pisan gas, penumpesan total wong kafir sandunya tumpes bareng. Itu buatan enten. Ada ana kobongan banjir, kobongan banjir musibah. Sing kena mboten wong kafir to. Wong Islam ya ana. Malah kliwon kebakaran niku kathah sing kaji-kaji niku jenenge. Paham nggih? Ah niku namine musibah, musibah. Mboten penumpesan. Nek penumpesan mboten badhe saged. Kaya zaman Nabi Nuh wong jutaan dilep banjir bandang dingengena wong 80. Lanang petang puluh, wedok petang puluh, sing Islam-Islam tok, sing kafir, amblas kafir termasuk garwane Nabi Nuh, termasuk anake Nabi Nuh, sing namine Kan'an, katut, iku penumpesan. Mulane niki para rusul dukwatan, maka kalan mencukup, bila isyapa Allah, wakafalan cukup billahi sapa Allah hasiban hale niti preksa. Ngisap wong sak donya namung setengah hari. Wong sak donya mulai Mbah Adam nganti kiamat, besok dina kiamat. Sedange ku mung setengah hari, 6 jam. Padahal sampan mirengake sedang korupsi. Misalnya setahun di negeri rampung. Sedang korupsi ini gitu. Misalnya setahun, ada yang durung bareng. Wong siji. Nah, gosya Allah melanjat wong sak dunia. 6 jam. Wadafa billahi hasibah. Dukingriki ini dimakan Al-Hamadun, bakal ceritanya saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon bacaan surat Al-Fatihah. Saya ulangi ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Kader dimaten kahal Ahmad. Pertanyaan satu. Bagaimana pendapat orang yang mengatakan rukun Islam itu hanya satu, yaitu syahadat saja. Ada pendapat salah. Mereka hadis cocok. Malaikat Jibril maca putih-putih dalam Nabi Nabi bahwa Islam dan Nabi jawab antai gajah Allah ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah itu berarti baik terus Malaikat Jibril sojak di hadis sakitipun besani wajahnya api jangka. Dan yang benar-benar ini, Bukhari Muslim, wajah terbaik.
dikeliru. Juga mana kalau mana syahadat tak dalam sholat. Bangsalah senaja di kodono antar sholat di udara kau. Ibu berhak di materi. Ya negara Islam berhak di materi. Jadi uang kami sholat lima waktu itu orang wajib orang perlu. Murtad. Uang kami poso Ramadan itu orang wajib murtad. Termasuk ijma'. Ijma' itu sepakatnya para ulama. Itu kewajibannya sholat lima waktu. Jumat asar sampai isya tasawuf itu maksudnya itu wis ijma' orang-orang yang muni sunat. Poso Ramadan ijma' wajib. Haji ijma' wajib. Nek umrah hilang. Umrah cara Imam Malik sunnah, cara Imam Syafi'i wajib, dan haji wajib. Mulanya warahmatullahi al-haji, bote-bote masyadi al-umrah. Haji wajib. Jadi orang muni haji orang wajib. Nah, dulu waktunya haji ada umat menolak. Tapi haji wajib manis tato ahilai sabir. Jadi ini tidak ada korban. Walillahi alamnati rizul bayi manis tato ahilai sabir. Wajib. Surat Al-Imran juz 4, halaman 44. Jadi urutan ada itu. Jadi ke korban. Nah, masalah. Kutiba alaikum usriyam, maka kutiba alam lagi, dan korban. Zakat, wahat, zakat. Jadi, dan ini, rukunai esan syahadat kak, syahadat kak, usalah. Nah, ngomongin rukun Islam lima misi itu yang pokok sangat penting syahadat. Mana sih itu? Yang penting banget. Mulanya Raden Syahid Sunan Kalijaga negresor syahadat orang dijauhi sholat ini. Caranya tambah-tambah. Kami belum sedangkan Raden Syahid itu bukan Pak El Sunan Muria. Sunan Muria namanya Raden Umar Syahid. Itu anaknya Raden Syahid Sunan Muria. Akhirnya Mbak Sunan Kudus. Mbak Sunan Kudus diadil wedok Dewi Sucina. Dibawa karena Sunan Muria. Itu namanya Raden Kudus Ipe. Akhirnya Raden Syahid gawe gong sekahen. Pengertiannya gong sehajat. Jawa Tengah umahnya bujuk-bujuk. Pencaranya misalnya. Nah, enggak wayang seneng Jawa Tengah. Diumumkan ke pergi, apanya yang mau diumumkan. Berakyat masyarakat itu tepuk. Nungun sama atau lapangan. Caranya Raden Syahid. Orang gelap jalan. Tak dulu nabuk kum. Jadi Raden Syahid orang bakal nyalak. Tak dulu kumnya ditakut. Kam orang kakak ditanggung,
Nek wong sarampangan yo maca syahadat. Jadi wong sarampangan kan maca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terus lagi nyala. Orang ikut sholat dikit. Orang makan sholat, orang mumpli. Ibu sekarang kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Daliko. Perang terakhir. Wasatil Fatih. Wong kafir sak Mekah. Tidak mengalami kafiran. Orang dikatakan syahadat. Kanjeng Nabi luar biasa mas. Mergo. Nah dikatakan syahadat. Berarti syahadatnya paksa. Itu luar biasa mas. Sambil lelah dan syahir. Di lembono masih kafir. Wong kafir. Tidak mau mengambil apian. Kira-kira aku ini anak lapo, ngadepi selirah mengkabe. Jalan kaya. Jenengan, wong tiang saya, gimana sih berarti zaman saya datang gitu. Anta akun kari, waknu akun kari. Kok lu khair. Ishabu, wah demo terapa, berdua-dua, kita sakit, orang kan mana sehat. Luar biasa kanjeng Nabi. Terus kanjeng Nabi bonjur, kami kan mulai sakit. Aku syoklah di kepala saya kumpar kurang kali ini. Orang ngomong, api ya kaya ngomong. Berkandangnya di kandangnya kakek. Akhirnya masuk Islam akhirnya terus masuk Islam bareng-bareng wong semuanya temurun asurah walau aizan nasa yang dahulu nabi dini lalai akwajah Muhammad selilamu merdiri wong kabir yang berdua namanya Allah berkondok-kondok tanpa kondok maca saya. Ini kurang sementara dunia ini. Kurang bisa nocoknya. Sementara. Tapi saat ini jatuh. Sebagai Allah. Nah kaya Raden Syahid dipaksa kencahatan. Kemungkinan paksaan bisa menjadi munafik. Anaknya ini tanpa orang paksaan, tanpa orang tekanan, kemudiannya tidak mulus. Mulanya, kumpar Mekah, terus masuk ke Sariate, ke orang-orang kafir, cici-cici. Dalam misalnya orang-orang kafir, cici-cici, Al-Quran temurun, Al-Yawma, Akmal, Tulahum, Dina. Dina ini aku yang bernahaknya agama. Api-api situasi dunia yaitu nanti kemurut alia umat akmatu lagi. Tanggal semua besar kanya Nabi pas haji wajah. Api-api dunia. Nanti ada saksi alia umat akmatu lagi. Jadi simpulan sengarani rupanya sanksi cincok salah. Jika sepasang mempelai mati, jika sepasang mempelai pengantin sudah diangkatkan seorang diari, tapi diangkatkan ulang oleh petugas kamu, mohon penjelasan. Ya sudah penatural, kita kan naik besok berkaya silat rombong. Aku rasa sendiri. Kok dibalani Pak Naik, mohon penjelasan. Aku rasa di momen, rasa jenjara bisa. Tak apa naik besok, dapatnya tidak enggak. Kok berkaya rombong? Yuk, dia ini keliru.
kiai yang mau tukang, mana nak? Jadi mohon nyakani. Jadi capannya yang enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kahasa Roni Ahmadi yang terhormat, saya mau bertanya, apabila ada seorang suami yang sedang marah kepada istrinya, kemudian suami berkata, "Mulio selawase, Mulio selawase." Apakah itu sudah jatuh dalam? Ini terserah atine sing ngomong. Ini jenengane isyarat hidayat. Tolak, ini perlu ketenangan. Tolak, ono sing sore, cetok. Kue tak pegang. Jadi, anak ahli tariku, orang sih sangat kinaya, pemulio. Niat pemulio mau, niat megat atau berat, niat megat tak. Jadi, niatnya kamu macam. Dan sesuatu tergantung artinya semong. Pertanyaan yang kedua, apakah sah puasa kita apabila kita menggabungkan dua niat puasa sekaligus? Misalnya, niat kodok puasa wajib Ramadhan dikabulkan dengan niat puasa sunnah hari Asyura Ramadhan. Tak tanpa, tapi ganjaran apa seluruh tahun. Nah, di balik juga seolah ya bisa. Jika akhir malah tak bisa-bisa. Nah, kodoh Ramadhan itu dino Tariya, dino Arafah, Tasu'a, ini kosa tenang, kan? Menurut kekobito. Tapi tinggal orang. Menurut saya jalan, ganjaran itu terserah kursi Allah. Soal ganjaran itu orang hatinya. Itu kursi Allah. Karena dibandingin, oh dibandingin pirang-pirangnya itu. Esok lagi.